sing biasa gampang koyo iki. Mosok yo ngono. Kaya gentene sak tekane Mas Kam. Yo. Nah, koyo ngerti bos Kamto biasane. Bener omonge, bener. Oh, iya. Ae dirasani. Iki mang wis ngelompok kabeh. Wis Bos, kabeh ngumpul. Ya. Jane aku ngelompok awakmu nang gone kene arep tak jak rundingan. Aku iki kate dijodohno. Wah. Cocok. Cocok sip. Sampeyan iku wis wayahe oma-oma. Cocok rumah tangga. Sing ngomong cocok tak pecat dino iki. Loh, kok iso, Bos? Lah bener sampeyan iki wis wayahe oma-oma. Ngene lho. Ya, ya, Pak. Nek guru ngerti jeluntrunge gak usah ngomong cocok, iki perkara jodoh iki angel. Biasane lek wong kate omong-omong mesti seneng sih. Ah, Seneng kagekmu ngono ah. Kon ngerti aku kate jodoh ambek sapa? wis sapa, Bos? Arek desa kesah-kesah jenenge Inem. Inem arek desa sikile jebar-jebar iku. Astagfirullahaladzim. Sampeyan gelem, Bos? Jelas aku gak gelem. Mosok yo pantes Bos Kamto dirabeno ambek Inem. Gak cocok, gak setuju. Misal ya. Cara ngono cocok iku aku rabi ambek artis wedok sing yo apa? Lek sampean kepingin golek sing artis wedok, Yo, sing lokal apa sing teko luar? lek lokal. Nek lokal paling gak DWA model koyo Sopo? Kaya sapa? Weekend Salindri, lokal-lokal Jawa Timuran. Cocok iku. Lah aku dirabeno ambek Niken Salindri, bendina dijak nyanyi. Nah, Lek awakmu, aku iki cocoke ambek artis sapa? Nek prosoku ya kaya Luna Maya ngono, Bos. Luna Maya. Iya. Masih rada tuwek tapi ayu. Ayu. Ya. Baenol. Lah awakmu ana saran ta, Kak? Sopo? Cocoke sampean yo. Deleng karo wajahe. Ya. Sing cocok iki Ayu Ashari. Cocok. tuwek yo. Lho, Sing mbok ora karo apa-apa. tuwek ngono. Gawe ngono. Sementing kan lho. Sik. Aku Kok kaya apa? mikirno kepribadianmu, senengane tuwek-tuwek. Aja yo iya. Nek awakmu. Ayo. Apa ayo, ayo. Nah aku yo sampai cocoknya ambek artis ibu kota. Wis. Sing bodine ngene, Heeh. sing rambutnya halus, gilap, kulitane putih, Lucinta Luna. Jomblomu ngono ah. Lu cinta Luna iku lanang dengken. Mosok. Kon niku tau ndelok berita ta gak kon niku? Iya ta, Mas? Wong arek nyanyi ngarepe wedok mburine. Oh, ngono. Ora Gede. aplok iki kena. Weekend Luna Maya, Ayu Ashari, Inem. Aku mikir yo ngono. Mosok rek Kamto dirabeno mbek Inem. Lek pantes-pantes lak dadi pembantu arek kaya ngono iku. Teko jenenge tok ae wis fals. Berarti aku iki gak cocok ambek Inem ya. Gak cocok. Sepakat. Nek ngono piye carane gagalno rabiku, aku tak budal nang ngene. Ayo, tututi. Nyambut gawe, ket piye dadi pembantu wae. Gak tahu aku kapan natur dadi jeragan.
Tapi apa maneh wong ancene uripe menungsa ku ya dhewe-dhewe sing dadi jeragan ya aja bangga-bangga nemen, sing dadi pembantu ya aja ngersula. Makane dulur kene iki sapa sing nyambut gawe dikongkon wong aja gampang ngersula. Mboten ngoten ah dulur. Tapi apa maneh penggawean kabeh mari. Mburi wis tak ayahi kabeh bersih, taman bersih rapi. Mari tak sakone dhisik saiki laran kaya ngene. Kebacut arek aset. Lah iki tak rewangi sedhi, tak rewangi sumpek. Kaya wong gendeng aku. Tapi mbangane nganggur kok gelek-geleng. Wiwit biyen mula aku rapis kondo aku wangenista tanpa bodo Joko mlarat dampine saya sedaya pendamelan kula sampun matur karep kula timbangane nyetel siji. Mobile bapak ngersakaken gendeng. Gendenge napa, Pak? Kowe iki piye to? Heh? Ngene nek gak ana tamu gak masalah nek ana tamu apa gak lengsem. Nurut tok nurut kuntet. Heh? Papan gompang, ngono lho. Nggih ngapunten, Pak. Bon semeret nek wonten ibu kala wau. Oleh, nanging aja nang ruang tamu, ngono lho. Nggih. Enak-enak. Nek yang malih. Sampeyan jaluk gendeng apa tak kaleno. Ora. Karo krimes kita. Udan kita. Mboten napa-napa. Kok mikir sing kaya ngono? Kon niki iki namung ya. Awak dhewe kadung besanan kadung ngomong. Anakmu durung ditani iki ya apa? Kae sik. Lho. Lah bocahe nang ndi ora blas. Kantor urung mulih. Mas niku nggih Bu kalih Bapak. Pun nek medal kepanggih kanca-kancane nggih ngoten niki kumpul. Lah iya. Karo tak sesuk lho dadi manten. Lho atok.
Tututana kanca-kancane kan ngumpulna nang budal iring-iring pisan. Ya, ayo. Ayo, Bu, persiapan ayo. Bener. Oh. Bos kamu itu jelas. Waduh, si iring-iring temen awake yo. Wes dene awake dhewe anak wae, yo manut wae. Ya wis gak apa-apa yo iring-iring ae melok pisan. Ya apa? Umpamane dipikir logika, pikir temen. Kan jenenge gak cocok. Jelas gak cocok lah. Lah Mas Kamto kadung cocok ya apa? Awake disebut. Lah makan Kok kadung cocok? Kadung disere wong tuane. Awak dhewe iki ambek Mas Kamto dikongkon melok rewan-rewani mikir ya apa carane pernikahan iki iso gagal ngono Mas Guti iki. Mas Kamto sing seru. Bos Kamto iki ditekan ambek wong tuane kok nang rabi bare iku ngono lho. Umpamane digawe rusuh ngono ya. Yo gak apa-apa. Lancen ngono sing dikawon. Ngono ya. Ayo dirusuhi ya. ngono ta. Iya. Wis manut tok ae wis. Sampai krungu wong aja sampai kondo wong. Ayo. Beres. Brabean niku. Kono pirang taun meteng ngono. Lambemu mblakrak. Apa? Ojo kakean omong. Kon dina iki lak ngono undangan teko Pak Inem. Iya. Pak Inem sapa sih? Arek iki goblok Oh, nyampe iya. tanggane mesti lali. Oh iya. Ketara melek gak tau bowo iki. Oh, mambuki bowo kok aku. Oleh sapa? Nggone Kalipang ngono. Apa? Karepmu iki kendaraan awakmu sing tanggung tak gak? Wah, aku yo nunut ae. Oh, penggawamu kok nunutan ngono. Kandhane. Sing paling enak iku ayo gandol trek. Ambil apa iki? Apa Pencit. Ayo ngene, Cok. Ya apa? Wis Mas Ya Adoh, apa? ayo mlaku sing genah-genah ya. Numpak kapal. Kapal apa? Ya sikil iki. Yo sampai kapalem sikil. Lemu paling wis disediani mobil kendaraan sampai sing digawe awak dhewe nyeklak. Disediani. Sadurunge awak dhewe melok iring-iring ae. Mosok iring-iring bondo dhewe. Disediani. Delek wali 5 tapi ora bondo dhewe. Loh, disediani kendaraan goblok. Kendaraan siaga desa lho. Ayo.
Nyatane sampeyan iso buktine kaya udan, ayo. Mbok diterangno apa? Lho iki gak udan. Apa? Aing liwat. Oh, angin yo apa sing sampeyan iku? Piye? Awak dhewe iki janggo gawe anake wong sugih. Ya wis ngerti, mamula aku iki bingung ngono iku mergo polane cara anake awake dhewe karo calon mantune awake dhewe padha gak kenale Pakmu. Aku iki wedi. Soale awake dhewe wong gak gablek, wong gak duwe. Mas yo awake dhewe wong gak duwe. Tapi arek iki seneng. Arek iki seneng madhep mantep barek anake dhewe. Seneng apa durung kenal durung apa kok dadane ngrundingan wong tuwek padha wong tuwek. Mosok dulu ngomongi, dulu ngelokno aku. Sing kurang bener, kurang awake dhewe kae kudune seneng-seneng, aja bendina tukaran ae. Lho, apa? Piye? Masalah rek. Anak si urip kok tukaran ae. Dani yo sampean tak tinggal mati dadi yo. Kliru dah. Medine bapak sing mati aja awakmu lah lapo iku diwalik kembalian. Sampeyan ambek mbok iku tukaran iku lapo? Iki masalah adikmu jange oleh kawin. Jane oleh bojo. Iya. Sampeyan jodohno. Iya. Ambek sapa, Pak? Arek kota. Arane wong sugih lho. Anak kota nang sugih. Arek wanteng Pak. Sampeyan mbok yo kudu ngerti to, Pak. Pak. Awak dhewe iki wong miskin. Ane awake dhewe gak duwe. Wong gak duwe sampeyan kok ngono le. Pak, kehidupane wong gak duwe ambek wong sugih ku wis beda. Iya. Saniki awak dhewe mangan sego jagung, kono mangane apa iki sedik. Pinter awakmu apa timbangane aku? Bukan masalah pinter aku mbek sampean, Pak. Tapi nek koyo ngene iki yo kebacut sampean adik gak seneng yo apa sampean. Le, saiki adek delek ono. Adek delek ono. Angan wedhus delek ono. Adek wedhus. Le, tapi iki wis teko delek ono. Iki piye, Pak? Aja dituruti, Pak. Gak dituruti piye, Teh? Bagi aku. Delek ono, adek delek ono. Mantane teng pundi to, San? Ngapunten kakak. Kene lah. Aja Pak. Iki yo napa niki yo napa niki kok mantene wedok pundi, San? Ojo sini bawa ya. Lho, Kon mantuk ndi lho? aku lho teko angin wedhus. Angon. Iya. Kon jange dadi manten lho. Nduk, kon calon mantuku. Oh, Kene nak, longgo. iki maratuamu, maratuwa. Ibu maratuwa. Pecute iki tinggal. Dodok nak, dodok. Kene, wong arep bojo kok aja kaya ngono, Iki nak calon bojomu. Iki calon bojoku. Iya, yo gak sudi, Mbok. Yo!
sampean lah wis tak kandhani. Kuniku wong sogih, wong duwe, Pak. Awak dhewe wong gak duwe. Aja ngurus iki. Sing nom-nomang elingno. Iki Pak, sing tuwek-tuwek iki urusane Bapak. Sing nom tak ubere, Pak yo. Sing tuwek urusen. Ngomong Gak trimo aku, Pak. ya omong. Harga diri, Pak. Aja gelut, aja gelut. Gak gelem, Pak. Tak pati. Ngapunten nggih sami ngapunten. Sanget le. Kula tanggung jawab. Lanang, wedok. Ndang ngomong. Lanang jawab ndek. Ayo. Sampean, iki kono. Nggih, ngapunten, sanget ngapunten, kula nedhi sepunten. Kula tanggung jawab. Wis aku ora bosok karo sampean. Sampeyan mirang-mirang karo aku, anakku gak tak buntel. Dadan sam gimana kaya aku. Lah niki dolan umume kok kampung. Sampeyan kewilangi atiku. Yayane aku wong gak duwe. Sampeyan mirang-mirang saka kene. Sing aku kira sin. Kusek. Turun. Iki lanang sing lanang. Wedok sing wedok. Sapa sing tenan ngomong. Sampeyan ngoten niku. Sampeyan yo rumangsa dadi wong wedok. Piye diwirangno kepiye? Sampeyan aja menengahi. Aku yo pikiran. Lah nggih, kula sampun ngomong. Senajan anak kula mboten seneng teng anak sampean, tapi kula tetep tanggung jawab. Anak sampean mungkin kula beto mantuk mriku. Tanggung jawab yo napa? Kan iki sin karo tanggo. Sabar san sabar. Empun ngisin-ngisinaken wong desa. Empun ngisin-ngisinaken wong desa. Tuh, meh anak kula lari gunung kenang gunung, sampean damel wirang ngoten. Isin kula mojo pait. Sabar. Sabar ya napa sak sabar. Sedaya kala wau pancen anak kula sing salah. Kula gantine anak kula nyuwun pangapura. Lah nggih, sadurunge anak kula nggih mboten kula buntel, anak kula nggih mboten kula bungkus. Anane nggih ngeten iki. Dugang kali anak kula, Pokan dugang kula. Mojo sabar. Muring-muring. Ngeten san. Masalah anak sampean tetep kula gelekno dodo, kula tanggung jawab sementara sampeyan ning kelasno kula jak teng omahku. Mboten napa-napa. Tapi niki mun ditokaken riye? Mboten. Sampai anak kula. Enten nite. Nggih. Musuhe niki. Mojo kae. Muring-muring. Nggih, sabar. San, kok sampean kula beto mantuk teng omah kula. Mungkin kula padosaken ponak-ponakan kula karo Ngoten ta. Sampeyan wirang ngoten lho. Mboten wirang. Ya napa piye Pak? Anake dhewe dikonang ngene iki. Aku salah tombak kanan kari kaya ngono. Lah mbek awake dhewe ya apa sih? Yo kok sampean kula beto mantuk. Mungkin Terus kula napa? ansalaken ponakan kula. Enten ponakan kula gantine anak kula kanto. Ngoten lho. Saestu ta sampeyan ngomong Nggih, kaya kula ngoten niku. tetep tanggung jawab. Piye nduk apa piye? Digawet iku carane mertuamu ku. Ya isin talando kaya gawe nyapa. Bapak musuh. Saiki pamito. Nggih. Pak, Aku tak pamit yo. Aku tak melok. Nyedi wirang isin tak lakoni nduk kenapa dadi manten awakku. Ojo bukan celekane awakku. Kene iki rasane wong gak duwe iki nduk. Diremeno karo wong. Nah, gak enake mulya maneh.
kuwatir. Nek yoga sampean sampun dibuka teng dosa. Kula saksine urip awakmu saksine. Nek enten dibres uripe yoga sampean kula ingkang takut awak. Tak ugemi omongan. Nek kula breset lan tanggung jawab sampean nagih kados tiyang gak utang. Nek awakmu breset aku musuh. Nggih, sepeda malih kula ingkang tanggung jawab nggih. Mumpun nanging kok menawi mikir sabar sampean sabar. Kula pun aman-aman nggih. Insyaallah ditepani kamukte sampean nggih. Amin. Assalamualaikum. Pamulo sing salah iku sampean dhewe. Sadurunge mesti anake iku kan titip ana dhisik pamu. Karepku oleh anakmu iki iso ngenakno awake dhewe. Gak ngerti kowe apa ngerti aku iki. Nek pikiran sampean kaya ngono, nyatane anake kaya ngono gak ngewirangi awake dhewe, Pak. Ya ngene mbokmu, gak usah dipikir dawa-dawa. Ayo didongakno anake, muga-muga anak iki iso tentrem ayem, iso urip penak. Nek urip penak awake dhewe katut enak. Ayo. Sing nglakoni rabi ku ya aku lho. Dadak karepe dhewe aku dijodohno ambek inem arek desa. Lah yo isin karo kanca-kancaku sih. Wis areke welek ababe ambek konir. Ngono kate jodohno ambek aku. Lah yo isin-isine. Bapak iki kelakuan yo. Bro, Sopo? arek wedok semut duganmu sapa? Gak kenal aku mar-mar jodohno jenenge inem. Gak kenal iku inem iku adekku. Adekmu ah. Rumangsamu iku kewan. Rumangsamu iku apa? Aja mentang-mentang kon dadi wong sugih. Loh, anane aku nglakoni kaya ngono mergo aku dijodohno wong asline aku gak gelem kok. Mas yo senajan kon gak gelem, gak kaya ngono caramu, Dik. Kon ngomong ambek wong sugih kok bentak-bentak kaya ngono karepmu apa? Gak peduli kon wong sugih. Sugih iku mek derajat. Kon tak kandhani. Loh, Lah matane Gusti Allah kabeh iku padha. Ora ana sing beda. wong melarat iku lek ngomong aja besongol-besongol kaya ngono. Kuatasane pangananmu ben esuk iku ya kaspe digodhog, gedang digodhog ngomongmu kaya eta-ete ngono. Apa nek kaspe? Saniki nek kon wong sugih. Pangananmu apa? Oh jelas roti. Pangananmu roti. Roti sak. Asale saka apa? Ya teko tepung. Saka tepung. Tepung teko ndi? Tepung ya teko beras. Beras. Saka ndi asale? Ya teko pari. Pari sapa sing nandur? Wong des. Jelas wong desa. Wong desa iku sangat bermanfaat dan berguna. Makane kono dadi wong sugih, aja mlete. Aja sombong. Seakan-akan kon wong sugih iso nuku sembarang kalir. Lho, iki dudu perkara wong desa utawa kota. Apa? Aku gak tresno ambek adikmu. Mas yo kon gak tresno ya aja kaya ngono caramu kon. Oh agen cocok. Aku. Jangkrik. Kapan-kapan nek dadi wong ganduwe iku tetep kalah ambek wong sugih. Wong sugih masih pencilaan, masih nakal tetep dihormati. Sedangkan awak dhewe wong ganduwe ngomong ae gak ono sing percaya.
Ngene iki aku kate mulih ku yo isin. Gak mulih ku yo bapak, adik mak ya apa? Setimbang aku mulih isin. Mending aku tak budal merantau ae bapak. Suwe tak kene sampeyan. Ah lumayan. Iki mang ono masalah titik lah nang ngene omah akhire wis tak selesaino mrene ya. Masalah apa, Mas? Aku dijodhokno. Sampeyan gelem. Gak tolak ambek aku. Ngarek desa welek. Kulit-kulite ya resikan sampean. Nek sampeyan gelem lah yo aku kok menangis darahku sok bunuh diri nang ngene jembatan Cana. Yo aja rek. Lek sampean bunuh diri terus aku rabi ambek sapa? Yo sampeyan melok mati ben kaya sampe inteng ngono mati berdua. Lah yo awak dhewe donyane akeh lek gak dientek-entekno gopo mati yo apa katene? Ya. Piye? Ngene lho. Kan awak dhewe iki pacaran wis suwi sih. Sampeyan iku gak kepingin ta? Nemeni aku cara aku dilamar. Wah, iya. Jane ku awak dhewe wis menjalin hubungan iki kan wis suwe. Karepku iku yo sampean tak kenalno nang gone wong tuwaku. Tapi wong tua sampean sak nrimo aku ta. Jane yo apa ya lek diomongno secara langsung iki jelas gak nrimo. Tapi awak dhewe kudu memakai trik utawa cara. Trik yo apa, Mas? Aku yo ngene iki wong lek ngomong yo ceplas-ceplos pasti mlaku yo ngene. Yo aja kok ngene rek. Terus yo apa sih nyamuk? Bapakku ambek ibuku menjunjung sopan santun. Nek mlaku iku yo ditata aja ngawur. Awakmu lek mlaku biasa ya apa? Yo aja nyak-nyuk ngono rek koyo nguber jaran kepang adano. Lah terus kudu yo apa lek mlaku? Sing sopan, sing lemah, sing anggun ngono lho. Mas. Mlakumu kok kaya arek kur, Mas. Contone iku. Diguyu pandi kok lho. Dikate ya apa? Ayo sik coba. Iya, Pak, ya, Pak. Tangan ini bareng. Cocok. Terus jeneng sampean lak Juwaria. Heeh. Masalah rek, tahun yamin aja ono jeneng Juwaria. Tinggal Bapak. Ya aja jeneng Juwaria. Terus jeneng sapa? Arlida Putri, ngono lho. Arlinda Putri. Arlida Putri. Arlida Putri. Cek angel sih, Mas. Wis salah. Sampeyan kok ngaku anake Bupati Medion. Atuh, anak bupati pisan. Takoni ya apa? Ngomong bapakmu. Ngomong ke bapakmu ya. Jawaban. Nduk. Nggih, Bapak. Jenengmu sapa? Arlida Putri. Anake sapa? Anake Bupati Medion. Ngono. Matur. Lho ya, si temen iki. Aku tak belajar ya. Ya. Apa? Sik. Ya apa, ya apa? Takonono. Jenengmu sapa? Kula to, Pak. Heeh. Arlida Putri. Oh, anake sapa? Yogane bupati saking Medion. Cocok. Langsung iku kok dirafekno dine iku. Ngono. Iya. Mlaku nek gatku ngono ku. Ya ngono plintat-plintut ngene. Anake piyai awakmu iki. Anake piye? Heeh. Kocake yo ngene iki. Ya wis gak apa-apa iki, Cik. Tergolong sopan iki ya. Mas. Pasti lho iki. Pertaruhkan lho. Kok koyo ngene macake? Tapi ono klambi maneh akon. Hah? Ono klambi maneh gak? Tuku. Tuku ayo. Heeh. Wis
Nek ngono ayo budal. Heeh. Apa ta? Yo iki ayo. Ayo ayo. Rasakno ku omah kene. Yamono yamine gak tau kena masalah. Kok dilalang kene kedumlor iki lho. Kena masalah. Gak diomong iku ya. Ya apa tak omong ku ya nggo kene iki mbung aku tok. Kok sawangane gerakan ana masalah, aku gak melok nanggung sedih. Tapi tak rawang ana sedih. Tak urung sedih akeh gerakan. Tapi apa maneh, sipate pembantu utawa batur ku mbant-mbante pitutur, nek jeragane kurang bener ya ayo dibenerno. Nek jeragane salah, iku ya gak ono jeragan salah. Nek jeragane disalahne ya emoh. Wong sing duwe itu ya kelakon gak bayaran, nek seneng ya metu. Aturan lan tatanan. Ya ngene iki lho, makane bolo-bolo kene iki Gedung Sekar Lor nek ana masalah mbok usah diperpanjang. Mergo sak menungso iku setiap sapa ae iku mesti diuji kesabarane. Nek enten masalah nggak dirundingno pun pakai tur begel, kore, terno aku nang tuamu wong gendane ketemu dalan kok. Terno nang tuamu. Ngene iki sampam. Mas, Apa? sampean saniki kok purun guyang-guyu sih. Mun kok biasae tas niki aku kudu muring-muring mawon. Apa? Orang guyang-guyu ngenyek pacarku kon. Loh. Aja digoyo pacarku iki. Mboten kula niki lho kandha tangga. Lah kok ngenyek ngono sih? Ngono kula, aku tak mulai. Ojo, ojo. Pembantumu kaya ngono lho. Ora beda wantemi lho kon. Mboten. Maksud kula niki ngeten lho, Mas. Kula niki lho kok ningali sampean ganteng terus duwe gendaan ayu. Niki seneng Mbak sampean. Seneng pacarku iki. Oh. Anak Bupati Medion. Oh. Jenenge Arlida Putri. Mun sing Arlida Buaya niku ah. Wah, ya apa lagi keramas iku. Ora tonyo kon kok. Mas pecaten ya, Mas. Iya, Tapi Kula sampeyan nonton aku di bojomu dibujuki apa, Mas? Oh, tau disuruh desane. Lha mripate lho, Mas. Mboten, Dari mboten. Mas. sampai nate kula ning udara wedok Kok gak tahu tapi pacarmu mesum. Kamu tak mesum. kula mesum niku mbon perkara arek wedok. Apa? Eling juwariyah kula niku. Juaria Juaria siapa? Mboten kula biyen nate kata gendaan jenenge juwariyah. Ngapunten lho nggih. Arek ndi? Nggene lare moro seneng biyen, Bakul Pak. kopi kita. Bakul kopi, ya bakul kopi, ya bakul apem kempit iku. Wah, omongane kok ngambul. Hah? Pawakane modele ya apa? Parawas sih. Nggih, persis. Kembar aku, Mas. Nggih, jenenge wong bekne kembaran, beke wong siji tapi rupane padha ngoten lho, Mas. Iki anake bupati lho, Dad. Bupati Medion lho iki. Nggih, kula biyen lak jenenge Juwaria. Duduk Arlida. Kanca kula jenenge Juwaria. Sarung kula lho sampe kari. Disita. Temen aku iki. Masalah kula ping 3 mbon bayar. Sarung dik. Nek nget Lah kok kere kok sampe ninggal karo kok wani nang gone komplek lho mesti.
tamu sopo sih gitu. Kok buyang-buyang tak tanya kan kok. Aja direken, Dik. Aja direken pancen arek iki rada iki gendeng se. Aku rasa sakit hati sih mah. Sabar nih. Bu. Alida Putri kok. Alida Putri. Iki lho, enten tiyang asu nek gak Ayo. Ayo nek buka kuat. Ajarane emas, Bu. Aku delok emas sing gandengan kaya kene iki. Payu. Iku. Yo iki nek njutune ku arek koyo ngene. Pilihanmu dhewe. Pilih aku dhewe. Anak Ibu Pati Madiun jenenge Alrida Putri. Alrida Putri. Yo. Kok aku ilatku kok rada glensem ya. Kene jenenge iki Sing garane lesem niku wae lho, Bu. Yogane Bupati Madiun. Heeh. Wis pensiun. Oh, gak apa-apa. Kenalan, Nduk. Kuwi Kamto. Kula calon bojone Mas Kamto. Ayu temen. Ayo sih, Bu. Ayu. Iya, anak Bupati Madiun. Ya wis gak apa-apa. Tapi biyen tapi topak. Aja ngono, pinarak, Nduk. Janji. Ngapunten lho, Bu. Bapak celuk ento, jak kenal. Bapak. Pak, anakmu nggawa mulai bocah wadon. Ayu mbok dikenalno. Wis tinggal nang mburi cek dikenal Kangen karo bapakmu. bapak. Hah? Lho, ngene iki lho, Pak. Aku wis bawa calon dhewe, aja dipeleno. Omongan dhisik ana bapakmu ibu ya. Tinggal nang jero dulu. Yuk. Wis lah. Bukuno barang sing kulkas, sing maneka warna. Ya Pak, buah Pasukatan, aja sampe mengecewakan. buah-buahan sing didemau ya tak Iya, gone iya, metu. heeh. Tet. Tak jupukne buah-buahan sing aku tak demau ya. Nggih, boten esen rijal niku aku Mas. Bet, ya. Shishu. Ya, ya. Jenengan kesenengan nopo? Oh, iya, iya. Cantik luar biasa. Iya. Senengane rok. Tak ambil. Masuk. Nggih. Nuwun sewu, Nduk. Nggih, Bapak. Sampean bareng asma sinten? Kula Arlida Putri. Kula bapak. Mas Kanto. Bahasa pundi? Kula saking Madiun. Jadi putranipun Kyai Kaluhur. Nggih, pensiunan Bupati Madiun ya. Malah besar. Jadi sampean itu seneng kali apa? Nah, Bapak niki pastor napa? Bojone kenal. Kula wonten
Seneng kowe nukono Pajero. Seneng kowe nukono Pajero. Sepeda ontel ae aku gak tau kok tukokke. Seneng tapi kowe ndek bangti iki ya. Melok seneng. Sampean melok seneng karena anak apa melok seneng pribadi sampean dhewe? Ya karena anak to. Piye to kowe? Nek karena anak iku, Pak, calon mantu iku ya mbok aja direwangi. Kowe dikongkon gocoli kaca, mbok gocoli. Kowe dikongkon nyawang, rupane kowe nyawang. Apa gak kowe dhewe sing kebimbang karo calon mantumu iki, Jang? Aja ngomong ngono, aja ngomong salah gawe. Nduk, aku melu takon karo kowe. Tenane, kowe putrane mantan Bupati Medion. Ora wong warungan pinggir rembang ngono ku nang dalan-dalan kuwi. Apa ning komplek-komplek ngono kuwi? Nek ndelok rupamu iki ayu. Rupamu ayu tenan. Tak akoni, umpamane kowe dadi calon mantuku, ngono aku ya trimo, Nduk. Tapi nek ndelok kelakuanmu lah kok iso kaya lonte ngono. Pun kula rungokaken. Heeh. Omongane sampean saya suwi saya gatalno ati. Saumpama aku lonte wong anakmu ya kebimbang karo aku. Wong bojomu ya kedian karo aku. Anakku kebimbang karo kowe mergo teko menyanmu wer-wermu iku. Lamun kowe ora nganggo menyan, ora nganggo dukun, ora nganggo kembang, ora mungkin anakku kamto kebimbang karo kowe. Iku alasan tiyang tok sing mboten seneng calon mantune. Keputusan sakniki wonten teng tangane Kamto, mboten sampeyan. Oh ngono. Kowe gelem minggat teko makene nek Kamto sing nundung nek Mergo Kamto sing mboten kula mriki. kowe sing nggawa Kamto. Nggih. Kowe gelem nyengkre kene nek sing ngusir Kamto. Bagus. Kamto, rene le. Wong bocah kaya ngene kok digo mulih. Ayu rupane ora nyacat ning kelakuane. Pilih satu di antara dua. Nek kowe abot aku tinggalno bocah iki. Lah nek kowe abot bocah iki minggat teko makene aja nggone ibu. Ibumu gak setuju karo aku dilolokno. Kudu omongan ibumu. Lek sampeyan abot ibumu aku tinggalan. Tapi sampeyan abot aku, ibumu tinggalan. Pilih. Apa ono apa sih, Bu? Kowe ngomong calon bojone putrane mantan Bupati Medion. Wong lonte kok go mulih kok aturno nang ibu. Apa kepantesen kon kaya ngono iku, Sampe ngomong kaya ngono iku ana buktine ta, Bu? Kenyataane iku bocah warungan. Ibu iki ngerti nate ndelok bocah kuwi. Sampeyan gak puas, Bu, mari jodohno aku ambek Inem. Saiki gak ngrestui hubunganku ambek Arlida Putri. Kapak-kapakno aku ngeboti Arlida. Lho, pimpinan sampean biyen tau kebimbang karo lonte ku mang. Mas niku kok mlayu-mlayu apa? Ya nutut lontene iku, balone iku. Lho, Kok tak terus kon kon ya tau nggawa arek iku mang. Alah mek ping pindho mawon. Lah pane? Bapakmu ping pira? Kon ngetutno bapakmu. Sarungmu lak kari Nggih. disegel arek iku. Nggih. Lah iya. Kok semerat. Lah kon sing oces dhewe kok arep warung aku kate nang pasar. Walah kula ngopi sing marung niku lak sampean nggih. Matamu ngono. Lancang. Ya gak apa-apa.
Mulane rame mawon. Kula gak mriki mawon. Ora ana tamu, cerita. Beres. Barangan pokok. Wonten. Ini kawon aku mah. Ono masalah kabeh, kalau masalah kabeh. Engko nang bapak iku mlebu gaweno adik Mas. Ya muga-muga ae opakene wis ayem tentrem, gak ono masalah. Lah Mas yo monggo. Yane waduh, Mbak. Nggih, tapi sanes omah kula niki. Lah niki griyane sinten? Niki omahe Budi Wijaya. Makane kok sae. Nggih, Budi Wijaya tradisional. Niki TV-ne kok gede, Pak. Nggo niki sanes TV, Dik. Iki ngono jaman saiki jeneng Videotron. Oh, Videotron. Larang. Larang, Pak. Lah gak larang gak munggah regane. Nuwun, Pak. Ya. Lho kok. Kula mriki niki enggak ada Oh. Mlebu nang omah kene duwe tujuan. tujuan. Pau pinter ya. Kok gak duwe tujuan gak mungkin mlebu. Kula mriki enggak ada tujuan. Hah? Kok nyaluk tulung aku? Nggih. Lho wong aku dhewe ae, Bu. Mbok menawa jenengan saged. Oh. Ngene ya. Sadurunge aku ngomong awakmu niku. Kula digedasi sebulan. Desa sebelah kuno. Nggih. Pasar Petatu Nah, niku kiri, Pak. ngiri. Nggih. Lho, nek sing lurus kan medangan. Mriki. Kula ndugi desa mriki. Oh. Desa sebelah iki. Ya sadurunge ngomong akeh-akeh utawa keperluanmu iki mbok utarakno. Kenalan jenengmu sapa? Tapi kula slamet. Jenengmu Slamet. Slamet. Alhamdulillah kok gak selamat selamat becak tenan. Mboten kok slamet ngoten nami kula. Oh, jenengmu asli Slamet. Nggih, Pak. Lho. Aku Pak Kuntet. Oh, Pak Kuntet. Heeh. Mriki. Napa, Pak? Ya akeh sing ngarani gedibal. Ya ana sing ngarani keset. Ana sing ngarani pembantu. Heeh. Ngene ya. Aku nggo kene iki salah sijine wong sing dipercaya. Oh, nggih, nggih. Setiap ada tamu, saben dina ana apa ae sing tanggung jawab aku dhisik baru jelagan. Ngono. Oh, ngoten nggih, nggih. Pintu utamane jenengan. Iya. Oh, Nek pintune rombongan iso. ngeten lho, Pak. Kula badhe kejenengan. Ngenger. Sing mbok karepno ngenger iku piye? Ngenger macam-macam lho, Nek. Enten apa mawon niku? Ngenger iku siji gak duwe wong tuwa sekloro. Nggih. Dadi ndelek panguripan sapa sing dulur. Nggih, nggih. Ngenger sing nomor loro Nomor kalih. iku dodol awak utawa dodol penggawean. Supaya oleh nggon Damel nyambut damel. nyambut gawe iku ngengeran. Nggih, nggih. Sing nomor 3 Nomor 3, Pak. nek tak sebutno susah aku. Lah napa kok susah, Pak? Lah aku ngene kon terus saiki. Ngeten, Pak. Kula jenengan sing nomor kalih. Oh, termasuk awakmu rene iki butuh penggawean. Nggih. Kene iki penggawean yo ono yo akeh. Ning penggaweane aja jakane penggawean apik to. Oh, ngoten nggih. Iya, penggawean iku ono sing iwu, ono sing elek, ono sing apik. Apik. Ya ono sing penggawean iku gak sampe soron ning bayarane gede. Nah, kula sing iku mawon. Bayaran gede iki ya. Nggih, mboten Nah, salah. nek kon kepengin bayaran gede, Nggih, nggih. kira-kira kok tanggal 30 wulan 6 iki Nggih. aja dijukuk bayaranmu jedulen iku akeh. Niku lah nabung, Pak. Mboten, maksudnya kula niki di penggawean mriki niku. Sembarang gelem ya. Purun, purun. Misal bapak iki ya tani. Oh, petani. Bisa macul. Saged, saged. Macul Nggih, saged. nandur kaspe. Wah, gampil niku saged. Ketoke arek iki kok ya temen-temen iki delek penggawean. Mergo nggo kene iki penggawean akeh lho ya. Nggih.
peternak kene iki ana. Oh, peternak nggih. Peternak. Nek wayahe kate magrib ya, kaya jam 4 ngono kok. Nggih. Kono PT. Oh, ten kandang. Iya. Alah, saged, Pak. Yo temenan. Nggih. Lah engko mari mlebana PT, wong mburi wedhus iku ya akeh. Wedhus nggih. Ya setengah 5, Nggih. wedhus dilebokno. Iso. Kok ten kandang. Heeh. Saged. Makani barang lho ya. Nggih. Ah, nek iki karek situ. Wayahe samarai, nek wong desa ngomong samarai iku magrib. Magrib. Iki ana situ. Napa, Pak? Nglebokno gendruwo. Gampil niku Pak saged kula. Awakmu Saged. dadi awakmu termasuk ero lho paling gendruwo. Lho, nggih semerap. Kaya sapa lho? Lah jenengan? Ujian. Lah jenengan niki lak persis, Pak. Sing tak karepno ya ngene iki lho cerdas. Ya tak celukno gerakan. Oh, nggih, matur nuwun. Jenengmu sapa, Le? Kula slamet. Perlu murene Nggih, padus ngengeran padus bener. kebeneran. Ora ana penggawean ning kebeneran. Engko aku taren bapakmu, kowe ora usah nyambut gawe, kowe tak pek anak. Lho, nggih napa? Iya, anak ibu minggat, ibu ora duwe anak. Lah lapo, Tet? Kon gak eling ta? Ibu iki duwe tanggung jawab. Lah inem aku. Lah, iki nek tak pek anak, tak jodhokno karo inem. Lah iya, bapak celuk. Kowe ora usah dolek penggawean. Nang kene kowe tak pek anak karo bapak. Nggih, matur nuwun. Nggih, pakai apa-apa. Kene Pak, kolong dugi Pak, kolong dugi dhewe. Ana bocah ganteng dolek penggawean. Dipek anake digantine anake awake dhewe. Aja kesusu. Kok Sama bareng kemang guru-guru bibit bobot ya. Bibite ya apa, bobote ya apa, ngono lho. tapi sampean karo aku iki duwe tanggung jawab. Ngerti, tanpa kok omongi ngerti. Mikir. Jenengmu sapa, Le? Slamet. Lama. Wis Joko apa? Wis di bojo? Oh, nggih tasik Joko. Oh, sik. Omamu tekan ndi, Le? Lah niki nyabrang iki. Apa jenenge sebelah iku? Lah ana jenenge sih. Medangan. Oh. Oh. Apane perapatan? Lah nggih niku perapatan kilene titik. Wong domo Jawa to. Oh, tasik. Ya tak tampa. Ya tak tampa. Cuma dengan situasi kaya ngene, kira-kira tak pek anak ya apa. Engko nek mari kowe gelem, baru tak jak anjan sono nang wong tuamu, ngono lho. Sampai anak Le, kowe dadi anakku karo bapak. Tapi syarate, Napa, Pak? sampean bocah iki wis duwe sisian. Pun gak ada sisian. Apa sih? Sisian apa sih? Sisian ku napa, Pak? Oh, sisi kiwa, sisi sapi, sisi kebu. Maksudku itu, Nggih. bapak ki ndek anak ayu, iya to ya? Oh, nggih. Wis suwe kepingin tak omah-omahan. Nek awakmu gelem, engko tak kei mobil sing mewah. Avanza paling tidak, ya to? Ya. Umumnya saiki Pajero, ya to ya. Kon tak tukane mobil Pajero Le. Pajero niku apa, Pak? Pajero iki, Pajero. Mobil sing larang. Ini pantos iki cekel iki. Oh, alah niku
Pakaianmu sing setil tak dadekno direksi kantor CV Manila. Bapak ndek CV kan perkantoran. Wong tuamu nek omahmu elek Pak. Lho nggih niku gedhe krayap niku. Gedhe krepat. Bila perlu tak boto kok. Boto. Gede kok boto. Boto. Digedhong, omah iku ditandani omah gedhong. Ditata iku tak kuli batu. Nggih, ditata apik ditembok ngono lho, ditembok. Oh nggih nggih nggih. Celuk dibaca. Mas Slamet. Ganteng ta? Yo. Lah yo kenalno. Tak kandhano. Ente ah. Rumah sapa kok ngomong? Maksude lawange diblokak ngedele. Jangan cabul dan purno. Tidak diperbolehkan. Nah. Saiki nek Slamet gelem karo kowe nom. Sakniku calon bojomu. Ngene engko nek wis dipakan wis apik, duwe kendaraan tak kon sambang ngawong tuane. Yo, cek di salini iki ya. Kok ngomong karo bapak mbak mbokmu. Engko nek sampe aku selak, aku wedi. Apa ngono? Mojopahit. Mojopahit. Lah iku sing wedi aku. Bojomu wis ganteng. Heeh. Tak tukakno mobil gawe sambangan bapakmu. Ana ta yo. Jangan. Ada mobil sewing digawe piboke kok. Gak cocok cocok ya. Bu, kali bapak. Iya. Nggih ngeten niku lho nek tiyang temen jujur lan ikhlas. Senajan ana musibah apa ae diterima dengan ikhlas. Nyatane Allah ngirimaken. Sing penting kita saling tolong menolong. Lah, sing paling penting kuwi niku ngoten. Masuk mangan sing enak. Ngoten ah. Ayo. Monggo. Abote juarian. Sembarang kali tak tinggalno. Termasuk wong tuaku. Ngene iki aku boleh gak dijatah. Sing biasane sak wulan 50 juta. Saiki mandek gak dikirim. Akses nanggone perusahaan yo diblokir kabeh. Terus mangan. Gak ngonone sih, Dik. Aku mbok balang kelambi. Sakmene akeh iki lho lapo. Akon lapo? Penggaweanmu apa ae? Wis masak, Durung, Dik. wis kora-kora, Durung, wis umbah-umbah. durung. Terus mbakmu nangis apa? Lah, mosok Dik wong lanang semen kongkon kora-kora masa umbah-umbah. Terus tak kon apa? Sing golek mangan ya aku. Sing dijeli lambemu bendina ya aku. Sing ngerokok ya awakmu ya aku. Tapi lho Dik, mosok wong lanang kon ngumbang ngene iku lho. Protes. Wong awakmu lho gelem jeroane kok gak gelem mbaikine. Hah? Gak ngono sih Dik, sampean kok boleh berubah ambek aku iku lho. Berubah apa? Yo biyen sayang ambek aku. Sampeyan tak belan-belani sampai aku metu teko omah. Ngerabi sampean terus koyo ngene iku lho diploso.
biyen dhuwitmu akeh to. Aku njaluk apa keturutan. Gak usah tunggu meneh. Saiki mesti mbok tukokno. Tapi saiki wong kon ngingoni aku ora iso. Dhuwit kok lho gak gablok gak tak kei. Yo paling gak gao iku yo entenono aku berusaha ngono lho. Sampai kapan? Sampai aku tuwek. Nek kon usaha. Ya kon iku mesti kok ngono. Ngersulo. Yo bukane ngersulo. Tapi mosok sembarang kalir penggawean iku aku. Awal wis ngerti ketemu pertama lek aku lonte kan. Wis ngerti kan awal ketemu. Wis tak kandhani kon gelem tak karo aku. Aku arek nakal. Jawabmu? Tapi kan sampean yo jarene gelem trima aku apa anane. Bareng aku saiki wis melarat kok ngene. Iki ngono yo mbelani sampean lho. Sifate wong nakal iku lek ana duwe abang sayang, enggak ada uang abangku tendang. Paham? Masa nangis? Kak, Lanang nangisan. aku kukur-kukur kok. Pelasan. Kok terguyu kok guyu ae. Jece. Terima kon. Awas kon. Iku arek mesti ngono. Aku butuh duit akeh. Terus 400 juta. kamu nune gawe apa? Sakarepku tak gawe apa? Iso tak golekno. Yo tak golek-golek kerjaan dhisik. Lho, aku butuh saiki kok. Iso tak gak? Gak iso aku. Ya kon iku lho moro-moro njaluk duit ndadak 400 juta iku lho. Kuwi aku ndelodrok aduh. Lek kon gak iso golekno duit saiki. Celonamu copoten kaosen copot. Gantian daster ngerajang brambang ning kene kon. Kon maling, kecekel polisi, aku golek maneh. Ya Allah, alhamdulillah. Nikmati syukure Gusti Allah. Jenenge roda kehidupan iku garu. Asale nang isor ganti nang dhuwur. Biyen aku melarat, saiki aku sugih ya alhamdulillah tak syukuri. Biyen jak aku gak duwe jenengku Tukiman. Saiki aku sugih iso tuku sembarang kalir. Jenengku tak ganti Edi Boy Tukiman. Tabuhan rek tak ngono. Tembelarani. Sing guru kenal kenalo dulur. Sing wis kenal alhamdulillah. Ya iki lho. Juragan terbaik. Juragan PT Beteng Indonesia Raya. Juragan terbaik. Sugih alhamdulillah. Ngene iki tas isine ya dhuwit. Tas isine kabeh dhuwit. Biyen golek dhuwit 1000 repes iku masalah. Tak rewangi gulung kuming panas-panas nang sawah. Saiki aku sugih. Lah halah. Dhuwit cilik sok gegeran sampe dhuwit gedhe. Dhuwit cilik sungkan mlayu dhewe. Ngene iki aku wis sugih. Eling ambek keluargaku. Yo eling mak, eling pak. Eling adikku biyen sing disia-sia ambek wong sugih. Timbang aku kepikiran aku tak mulai ae malah ning mak mbek bapak.
aku sepelekno bare wong wedok. Ancen aku biyen gak nurut bare wong tuaku. Ngeboti Juwaria bareng ngono rabi bare Juwaria. Aku di Pulau Soro kaya ngono. Bota-bote aku tresno bare awakmu Juwaria. Awakmu njaluk duit 400 juta. Dina iki kudu ana golek model cara sing ya apa. Jarene lek aku gak iso ngolehno duit 400 juta. Aku dinyek kok iris-iris brambang nang gone omah dia. Rasane wong lanang kaya diidek-idek kaya ngono iku. Ngono awakmu biyen. Nyanjung-nyanjung aku, nyeneng-nyenengi aku. Bareng aku bondo donya wis gak duwe. Aku edel-edel kaya ngono harga diriku gak. Yo. Carane wong golek duit sing cepet. Nek gak maling yo mbrandak. Nek ngono dina iki aku tak ngerampok. Pikiraku rasane kok yo enak. Tapi kok gak ngekek kabar marek wong tuwa. Lah iki repot. Adek ditinggal mbokne mati pisan. Bingung pikir aku. Umpamane aku mrono iku sawangane yo gak pantes. Gak rono. Dipaitu barek anak-anak. Coba mbok menawa aku iki iso petuk barek anak penan dane senenge aku. Nduk, bapak sing teko ya, Nduk ya. Kademen nduk montor iku, Mang. Yo, aku nek kene asik ngono. Ya. Iki Mang lak aku rada seneng. Awis ade wis kaya ngene keadaane ya. Aku kepengin sampean nek tuaku. Tapi yang ngono awak dhewe mang gubuk kabeh. Sampe lali gak tuku apa-apa, Dik. Yo wis. Iya, aku tangi nomor dulu ya. Kowe kene lho. Yo. Kali lira-liri. Cak, Mas. Teman. Ya, ini kan aku percaya. Tak tinggal di sini ya. Ya, aja suwe-suwe lho. Mesti budal gopo kabeh, jange sambang nang wong tuane lho. Sampai lali gak nggawa apa-apa. Nem. Awakmu sih. Sapa sampean? Lho ya apa rek? Kanto. Calon bojomu iku. Lho. Sampeyan saiki kok ngene. Iya. Iki lho. Apa sampean? Lah ya apa wong perusahaan kabeh akses diblokir ambek bapak aku boleh kalih bondo donyane. Semenjak aku minggat lah wis gak disangoni sih aku. Lah encene sampean yo ngono, Mas. Iku nem
Apa? Awakmu saiki manggon ndok omahku biyen iku. Ya iya sih. Enak ya saiki uripmu ya. Iya, aku diramut karo bapak karo ibu pean. Anu Nem, beke kepengin balikan ambek aku Nem. Ya mau Mas, wong aku wis duwe calon kok. Kon wis duwe calon ta? Calon Sopo jenenge? Galih. Oh niku ganteng-gantengan aku kok iso milih slamet iku lho. Ya gak Mas. Masih gak ganteng iku lho, aku tresno kok timbangane sampean. Bacut kon niku kon biyen ngono kan kate dirabi ambek aku sih. Nah sampean sing gak arep aku. Tapi saiki aku arep. Mau aku sing gak arep sampean kok. Nem, kon gak arep ambek aku gak apa-apa. Tapi gali awakmu sih sing ngentekno bondo donyane bapakku. Iya sih. Nah terus apa? Kon enak-enakan ndok omah, sembarang kali dicepaki. Ya tak gak? Ya iya wong jan aku lho diampanaki. Nek ngono aku njaluk titik. Ya mah. Jaluk titik ae lho. Oleh tak gak? Oleh tak gak? Kurang ajar wani ambek wong wedok. Untung Mas sama anak sampean. Sampe tulungi. Inem. Sampean kok ora aku? Aku. Heeh. Loh. Orang kaya. Inem. Duh, kok ora maneh? Heh? Kok ora jenengku? Aku lho gak kenal sampean. Karo aku. Gak. Kenalkan. Sapa? Orang kaya nomor 1 di Indonesia. Pemilik perusahaan Beteng Indonesia Raya Merdeka. Edi Boy Tukiman. Tapi lah gak kenal sampean. Heh? Gak kenal. Gak kenal? Gak. Awakmu inem ya? Iya, tapi aku lho gak kenal sampean. Masa gak kenal, Nam? Gak. Nam. Noleh ya, Dik. Loh, Caca. Nam, apa kabar, Nam? Hop. Iki apa iki ceritane iki? Iki lapor rangkul-rangkul iki. Duh. Garepe. Kon sapa? Loh, slamet, Dik. Slamet. Uripku gak slamet. Duh. Ya apa sih kon? Slamet sapa? Gak kenal. Bapak! Iya, lho. Pak. Bapak. Kok wis sapa ini? Aku, Pak. Wah, duit gede-gede tok, Pak. Ambek duit cilik. Wah, duit cilik sungkan. Luah duit cilik, gombol duit gede gegeran, Pak. Kok iso duit cilik ambek duit gede kok gegeran? Loh, sekarang anakmu iki sudah menjadi orang kaya, Pak. Loh. Leh. Anakmu ya apa, Dik? Crazy Rich. Anaknya sampean. Seneng. Nek anak iki uripe penak, bapak melok seneng. Alhamdulillah, Pak. Biyen kita, aku dan bapak, adik, emak, Dadi miskin. rasan-rasanan itu. Maaf, Pak. Nduk, Iya, Pak. iki katakmu. Heeh, aku mah ya pandling, Pak. Biyen ngono welek. Loh. Aku kate nanggonmu. Lah kok aku dalan kene. Lah, Pak. Lah iki Sik, Pak, tak kenal lho, Mas. Iki Bapak. Oh, Bapak. Iki Masku. Loh, aku bapakne. Bapak, niki Mas. Iki Mas. Sepurane, Mas ya. Ya, Mas, sepurane. Oh, gak. Sepuron ta. Pak, iki lho mripatku gosong kabeh diantem arek iki kere. Gak apa-apa wong titik ae. Kok titik ya apa? Urane kare, Mas. Calon. Iki calonmu, Dik. Iya, iki Mas. Tak sepuro tapi terpaksa ya. Iya, gak apa-apa sepuro ya. Sepuro ya. Temen ah? Temen. Kon mang sore ngeremole enak. Selamat kok. Oh, selamat saiki. Selamat. Mangkrik manggali saiki selamat. An, ini. Pak, sampean tak critani, Pak. Ya. Alhamdulillah mari gak duwe aku merantau. Kaya ngono, Pak, sugih sukses. Biyen awak dhewe dadi wong melarat. Aja kok golek utangan, Pak. Wahing lho tangga-tangga gak percaya, Pak ya. Nek saiki lah, Pak. Kaya awakmu
Heeh. Lah kan duwe rezeki. Alhamdulillah. Aja gak sampe kalah barek tau. Bener, Pak. Bener, Pak. Calonnya. Loh, awak iki sing men. Budi Wijaya. Mekaten kala wau derek-derek kula sedaya pasugatan saking kita arepi seni Ludruk Budi Wijaya kang mijil saking Jombang.